Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Wong Edan dan juga masih bersama Bado kamu bloko urung bongkar njaluk mangan. Ngene iki lur. Urung bongkar wis njaluk jaminan lho. Lakuane. Sikile kecepet. Terus di rupaku wali itu. Mungkin sih aku lho. Matane wis sampe nggak? Wis oke lah. Urung 10 menit kok wis. Ini mau ke petak ya iki ya. Petak kuwi kan TikTok kan, ora TikTok kan. Wis arek dhewe ku. Ya, salam-salam buat semua. Wes awak. Salam-salam buat teman-teman yang ada di Juwana. Gatal. Ayah Mas Asrofil. Pecandu uyah dari Teluk. Cangkemmu kayak krak ya apa? Krak sih kayak cangkem ora cangkem krak. Isinan lho wong iki aja. Ajan raine kaya nganu gambes bosok. Adike gondrong, calon adik gondrong. Ponakane kolor. Kakak. Kangane Sabile. Durung bongkar wis njaluk jaminan. Sak gedine urung bongkar. Ora kakekane. Yo Asrofil kakekane jan ora gelem bongkar lho. Wis sampe nggak? Wis 10 menit. Aku kagul lho karo kowe. Kagel kata-katane Pak nganu kok jaluk. Pak Rizal anakmu, Pak. Nang kene yo, anakmu. Kok malah ngingeti iki piye ora ngingeti iki? Iki piye lah? Kok disoteng malah ngingeti iki. Ora ngingeti iki. Oh, dadi lho ngingeti yo. Yo ki malah ngingeti rene bila ora. Ini lu rupam atau rupam? Wes sok mau salam-salammu apa? Oh, kagel itu. Wes jangan lupa like and subscribe ya lur. Ite. Wes pokoknya Rizky Aditya karo artis-artis liyane wis kalah karo Asrofil. Ganteng jare karo Mas Rizky Aditya 11-12 jare. Lur wis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.